فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa amma husnut tafakkuri lan anapun utawi baguse mikir-mikir, wastiqomatuhu lan ceceke tafakur, hafihi mongko iku ing dalem tafakur manafi'un utawi pira-pira manfaat kathiratun kang akeh, wa fawaidu lan pira-pira faedah azimatun kang agung. Wa qad qala lan temen-temen dawuh tawi ngendika sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Kadzalika kaya mengkono-mengkono yubayyinu nerangaken sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh al ayati ing pira-pira kekuasaane Allah la'allakum supaya sira kabeh tatafakkarun iku mikir-mikir sapa sira kabeh fid dunya ing dalem donya wal akhirati lan akhirat. Wa qala lan ngendika sapa Ta'ala Gusti Allah Ta'ala, inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi dzalika stuhune iku ing dalem mengkono kang tinutur, la ayatin iku dadi tondo-tondo kekuasaane Allah liqaumin maring kaum yatafakkar kang padha mikir sapa kaum. Allah Ta'ala qul inzuru madza fis samawati wal ardh. Wa qala lan ngendika sapa Ta'ala di Allah Ta'ala, qul ngucapo sira Nabi Muhammad unzuru padha mengenal sira kabeh madza ing apa utawi suwiji-wiji fis samawati iku tetep ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Dados sawise setelah menerangkan muraqabah, maka Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu melanjutkan nasihatnya kepada kita semua dengan membahas tentang husnul tafakkur, kebaikan berpikir. Tafakur niku memang penting ya. Wastiqomatuhu, istiqomah di dalam berpikir. Fafihi manafi'un kathiratun wa fawaid azimah. Di dalam bertafakur ada beberapa faedah, ada beberapa manfaat yang agung. Bahkan Syekh Ahmad bin Abdullah As-Sakandari Hikam niko nate kula inget makalah beliau al-fikratu sayrul qalbi fi mayadinil aghyar. Berpikir merupakan perjalanan hati fi mayadinil aghyar, di medan lapangan-lapangan makhluk.
Mayadin niku jamak dari medan. Medan niku nek bahasa Arab artinya lapangan, makanya medan tempur berarti lapangan apa tempur. Jari Syekh Ahmad bin Athaillah, al-fikratu berpikir, sayrul qalbi merupakan perjalanan hati. Dene sampeyan pengen melakukan perjalanan hati, mobile berjalane menggunakan pikiran. Fi mayadinil aghyar, di medan makhluk. Aghyar niku saliyane Gusti Allah. Kadang diarani mahallul aghyar, panggonane owah. Donya niki kadang nang wong tasawuf diarani mahallul aghyar, tempat yang berubah-ubah. Apa yang berubah? Semua. Alam itu mutaghayyir, alam itu berubah. Masih wallah, yang ora berubah hanya Allah. Allah kudrat, ya kudrat. Orang esok setengah kudrat, wingi mending kudrat, saiki apes nggih? Tidak. Nek sampean kan ora wingi waras. Ya mene lara. Iki ra nemu obat stres, paham nggih? Jadi semua selain Allah niki bolak-balik. Maka dalam ilmu tasawuf kadang selain Allah dinamakan sesuatu yang berubah. Apa sesuatu yang berubah? Alam. Alam itu apa? Selain Allah namanya alam. Bukannya alhamdulillahirabbil alamin. Allah penguasa seluruh alam semesta. Disampan jangan heran menghadapi perubahan-perubahan. Perlu diingat, sesuatu yang buruk bisa dilakukan oleh orang yang paling Anda benci. Oh, sesuatu yang buruk bisa dilakukan oleh orang yang Anda cintai, nggih. Dan sesuatu yang baik bisa dilakukan oleh orang yang Anda benci. Orang yang engkau sangka teman ternyata tidak membantumu, orang yang engkau sangka musuh ternyata membantumu. Wis biasa, kaya ngoten niku wis biasa. Bojo turu bareng katok eman, ujug-ujug njukuk palu ngenden ndase enten mboten. Padahal kudune suami istri saling mencintai mboten. Setelah bojone digenden palu mati cekel polisi. Nang apa mbak kok bojomu sik turu mok genden palu? Dugal nyong Pak Polisi kakean utang. Kan wis kakean utang hati-hati nggih. Katoke turu dipok-pok dong wis ngelandor genden apa palu niku kasuse sik viral nggih. Seorang istri memukul kepala suaminya dengan apa palu. Padahal kudune yang paling baik dengan suami istrinya nggih. Tapi jangan heran, memang alam itu berubah-ubah. Seorang ibu yang harusnya menyayangi anaknya terkadang malah menyiksa anaknya nggih. Ya, berubah-ubah alam niku. Jadi sampean kudu paham al-alamu mutaghayyir. Alam niku berubah-ubah. Makanya saya tidak pernah terlalu sibuk tenggelam. Kayak biye cinta karo aku saiki kok sengit. Kayak biye muji-muji karo aku saiki kok mencaci maki. Ya memang mau kita selalu berdoa semoga perubahan-perubahan kita selalu perubahan dalam kebaikan. Amin nggih. Adapun perubahan niku biasa. Aku heran saiki kayak kok kemlitine pok. Padahal urung sugih, paling sih kenalan karo wong sugih biasa. Niku pandemen ilmu tasawuf sing jeru sampean perlu memahami. Bukane
apapun di dunia berubah. Nek sampean cinta kepada wanita karena cantiknya, cantiknya akan berubah. Cinta krono nome, nome akan berubah. Semuanya akan berubah. Yang tidak pernah berubah hanya padahal sampean nek cinta karo sesuatu sing berubah niku ujung-ujunge kecewa ora? Kecewa. Paham nggih? Sing ora berubah niku siji tok, sinten? Allah Subhanahu wa taala. Maka medan untuk menghadapi alam yang berubah-ubah ini adalah pikiran, berpikir. Al-fikratu sayrul qalbi fi mayadinil ahyar. Caranya ulama ahli thariqah. Berpikir adalah perjalanan hati. Maka ulama-ulama tasawuf niki nek wis hebat kadang diarani para pemikir. Nek ngondi iki cek urung iso mikir nggih. Ana wong ngarane Abu Ma'syar Al-Falaki Al-Yunani. Abu Ma'syar membaca ayat tentang mawaqi'in nujum, tentang peletakan bintang-bintang. Lalu berpikir, akhirnya menemukan manazil, zodiak-zodiak. Dari mulai akrobun, mulai hautun, mulai akrob ini bahasa wong kene kalau jengking nggih. Kalau jengking nggih apa? Scorpio nggih. Ada 12 buruj nek bahasa wong kerene zodiak, akhirnya dibawa ke barat ini ilmu ramal-ramalan. Aslinya itu bukan ramalan, tapi posisi letak matahari ada 12. Ulama moco inna iddatas syuhuri indallah itsna asyara syahra, sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ada 12. Lalu mereka berpikir bahwa bumi ini bulat. Di setiap bulatannya nek 12 dibagi 4 pinten 33 nggih. Maka setiap musim mendapat 6 bulan. 3 berarti satu garis berapa, berarti 30 derajat. 30 kali 3 sama dengan berapa? 90. Niku nek seperapat 90 kali 2 180. 180 kali 2 300 piro? 60. Semua lingkaran ini garis tengah mesti 360 apa? Maksudnya semua lingkaran itu mesti derajatnya 360 derajat. Maka setahun dikalkulasikan menjadi 365 hari. Dia ada 12 bulan, 365 hari. Rata-rata per bulan dapat 30 hari. Dalam satu hari ada perubahan 1 derajat. 1 derajat dinisbatkan 1 hari. Mumet ora sampean. Makanya derajat ngondiwe niku mung sebenarnya mengikut kepada para pemikir. Terkadang perang besar di dunia niku hanya perang pemikiran. Misalnya koyo saniki sing perang pundi Ukraina karo Soviet niku hakikate sing perang mung pikirane Zelensky karo Putin. Liyane hanya mengikuti saja. Jadi hakikate donya niki medan perang apa? Pikiran. Paham ya? Makane nek sampean pikirannya perang dhewe kok. Jadi donya rame niku terkadang hanya karena pemikiran saja. Pemikiran yang baru datang bertarung dengan pemikiran yang lama, lalu saling menggerus mana yang terkuat nggih. Tarung pemikiran saja. Di al-fikratu sayrul qalbi, pikiran adalah perjalanan hati. Abbas bin Firnas ketika membaca Tabarok kok iso menemukan pesawat terbang. Penemu pesawat terbang pertama, peletak prototipe pesawat terbang ini orang Islam. Namanya sinten Abbas bin Firnas nggih.
Krana maca Al-Qur'an. Dia maca Al-Qur'an ya ora paham-paham nggih. Makane dhewe niki asline urung pemikir. Isik mikiri hawa nafsune dhewe konflik apa batin. Tetapi sampai pikiran itu disebut sairul qalbi. Dengan pikiran kita bisa mengkalkulasi, dengan pikiran kita bisa menerawang jauh. Al-fikratu sairul qalbi. Mikir-mikir adalah perjalanan hati. Jadi katok anteng jebuna mlaku rindi-rindi niku pikiran. Ketah anteng tapi pikirannya pelayon sok kowe ora. Ketah anteng tapi pikirannya bahkan wis bisa mampu fokus di dalam berpikir, malah pikiran bisa mengalahkan materi. Nek jarene wong ahli meditasi nggih. Contoh, walaupun kula ora bisa nggih, ana muridé Dalai Lama niku bisa meditasi di atas api yang membara. Arane Sri Elangho, biyen niku tahun 90-an nggih. Wayah niku takon carane priye? Nomor 1 carane bayangke duduk di atas tumpukan es. Nah, duduk di atas tumpukan es dibayangke awake dadi es temenan. Nek awake dadi es lebih baru diwehi geni, dan diantara wong sing nglakoni ilmu iki mayoritas gagal. Nek 100 siswa sing berhasil paling siji, sing 99 ya mati kobong nggih. Salah satu sing berhasil niku arane Sri Elangho kuwi. Nyong takok lah kowe tirakate pirang tahun? Niku tirakate 4 tahun nang Tibet jare. Nang Himalaya. Niku memang nek dene nang tengah, api unggun didelehke nang pinggir. Iso ilengo, diobong memang nang tengah dene ora kobong, malah katisen. Niku karena dia berpikir dirinya adalah sebongkah es. Dia berpikir selama 4 tahun robitoe karo Himalaya nggih. Berpikir bahwa dirinya telah menjadi gunung apa? Gunung es. Akhirnya di sing bisa katisen nang jero geni kan dudu Nabi Ibrahim tok, aku bisa. Niku jarene Sri Elangho. Niku akhirnya jare Sri Elangho ditakoni lah, kowe kok namu-namu dolane reng wong-wong tarekah ki priye? Asale wong tarekah ki sing terkenal sakti, dipina aku dolane reng kiye sing ora tarekah dibatotho ora iso adu apa kesaktian. Iki anggepe nek kiye tarekah ki niku mesti apa sakti. Jadi aku pengen weruh kesaktiane guru-guru apa tarekah. Memang kadang ada orang yang memahami tarekah itu ilmu apa kesaktian nggih. Weruh jim nang YouTube kan kaya ngoten. Ngobati wong lara niku padahal ora ana hubungane karo apa tarekah. Tapi kadang orang-orang tarekah sing duwe karomah dianggap memiliki kesaktian. Akhirnya jari guru mursite ya ora sakti. Wis saiki sampean bisa apa meneh? Nyong bisa mlaku nang dhuwur banyu nyabrang kali. Cacak nyong pengin weruh sampean sik. Setelah dicacak bisa temenan meringankan tubuh nang dhuwur banyu. Lalu setelah tekan tengah biasanya dengan meringankan tubuh ki gampang lho ki ambiur-biur. Nang kelingan film biksu apa kae suci mencari kitab kae karo Sun Gokong. Asline kan sakti Sun Gokonge nggih. Cuman gurune duwe mantra sing iso gawe Sun Gokong pusing, paham nggih? Padahal kan biksune kan ora sakti mung duwe mantra diwe Kuan Im nggih nang film niku. Iki wayah kula
nyawang Sri Elangho kilingan Sri Elangho ki Sun Wukonge guru mursyid ki biksu apa akhirnya ambyur tenan setelah melangi ke tepi baru kali ini ilmu meringankan tubuh saya ini gagal. Saya lihat jenengan tadi komat kamit ki maca apa? Maca kulhu huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad. Tolong saya ajari. Jadi Sri Elangho belum masuk Islam wis hafal kulhu dhisik. Artinya ku mantra tingkat tinggi. Bisa macetke ilmu bela diri. Caca saiki dicacak meneh. Meditasi nang jero geni dicacak ya wis kobong, wis ra mempan. Macane apa kuwi kulhu, tambah ki yang ngapalke apa kulhu. Padahal niku nek nang Singapura denen kelentenge nang Singapura nggih niku nek tangan dinjeluke niku pengikute niku wis wani bayar 50 juta karena dia dianggap wis biksu bertubuh emas nggih kaya ngono wis sakti. Wong banyu sing nggo adus we ana sing nadahe nggo ngombe jare kena nggo keberkahan niku sangka tinggine ilmune sapa Sri Elangho kalahe karo apa kulhu nggih. Akhirnya suwi-suwi tertarik belajar toreko ngaji toreko Qadiriyah wa Naqsyabandi mlebu Islam marane ganti Syarif Hidayatullah kan mirip Sri Elangho dadi napa metu tik kelenteng dadi pengusaha ning Singapura. Saiki wis ora ana nggih. Ya wingi ana kanca sing melu toreko nang Singapura dolan mriki tak takoni iki Singapura mrene ana apa? Siji otok kula saya pengin foto. Barang wis foto balik bener yang Singapura pancen wong toreko iki cok lucu-lucu. Paham nggih? Ora pengin apa-apa, hanya pengin apa? Foto. Nah, saya foto. Setelah foto numpak kereta api ring Surabaya dadi mangkat di Singapura. Esok tekan Surabaya awan numpak kereta tekan kene maghrib langsung melu ngaji bar ngaji mampir foto bar foto mengine bali meneh ring Surabaya ngesuk ring Singapura. Asline foto karo aku berarti larang asline nggih. Mau bayange tiket bola bali piro. Niku contoh karena kemampuan memusatkan pikiran. Jadi apa kowe mau yen ana meneh sing siji bola malah sing takon nyacak. Nah niku ana lek bidin ana bonggan wis tak dungure melu apa ora. Padha bae ana biksu kok kowe. Biasa dipalu dikampak ra mempan kebar. Yang takok kuwi carane priye? Nggih jarene akeh sing nyacak. Niku nggih arane to samcong apa sapa. Tamu kene kan aneh-aneh dukun nganti bangsane wong gundul nggih. Iya, saniki yo tamune wis kaya sampean mending-mending wis. Yang takok carane priye? Yo carane nek cara nang ilmu Tibet arane guru puja. Guru puja ki apa? Nek cara nang toreko padane robita. Bayangke Buddha bertubuh perunggu. Jadi awake dhewe wis dadi perunggu. Jadi bukan dia yang perunggu tapi saya yang perunggu. Jadi patung Buddha yang perunggu dene wis krasa temenan nek wis siap-siap dipalu dilameng ora mempan. Yang takok meneh latihane kok pirang tahun kowe aku belajar nang Tibet ki dititipke wong tuaku mondok 18 tahun ora puo wis ajar kok 18 apa tahun. Akhirnya yang mlebu Islam arane ganti selamat mangko ya. Lamu tertarik Hebrew apa padahal ulane ora ngetokke kesaktian apa-apa. Mung lebih padha kaya bangsane Syekh Subakir apa kaya Syekh Syarif Hidayatullah bisa nggawe macet ilmune kono sae. Karang ilmune kono teh jin teh khotiar dong wacake kulhu sae jimet. Do lunga sae nggih sing nurupi awake misale jim. Jim iki bahasa Kalongan, bahasa Indonesiane jin nggih. Teman jin nang Kalongan dene celana nggih.
Akhirnya jin sing mlebu awake cok metu diwacake kulhu mangke diantem piloro mangke njaluk tuturi apa macane kulhu wis pokoke andalan apa kulhu. Lah Bu nek sampean kulhu mempan apa ora niku contoh bahwa fokusnya dia berpikir bisa ngalahke apa kenyataan. Geni sing panas karena dia berpikir jeru tentang salju bisa didiatis walaupun saya ora iso. Tapi nyong tahu ketemu model kowe yang melakukan olah pikir selama tahun-tahun nggih. Nah niku nek nang wong non muslim wong sing randiman arane istijrot. Nek nang wali ya arane apa? Karomah nggih. Jadi ora usah karomah sing aneh-aneh. Aneh-aneh iki wong saiki malah sampun cok dipelokke lomba The Master tok nggih. Aneh saiki niku yo ngaji, maca kitab, ngapalke Quran niku aneh zaman sakniki. Mabur ngilang dobong ora mempan niku seraneh karena makane ojo heran ketika weruh wong Islam kok kebel, ketika weruh wong non muslim kok kebel. Ternyata itu ujung-ujungnya hanya permainan pikiran saja. Paham nggih? Makane kaya ilmu Jawa padha bae. Niat ingsun ametek ajiku teku timbul tan ana krasa tot kawat balung wesi. Bener bae. Karena dia berpikir bahwa ototnya kawat, balungnya wesi. Terus ketiye segara murut misalnya nggih, kan ajian-ajian Jawa macane kok akhirnya cok sakti temenan. Pas fokus, pas mandi, pas ra mandi apes didine nggih. Niku hanya permainan apa? Pikiran saja sebenarnya, duduk keramat-keramatan nggih. Sangka yakine. Ya nyong tau roh kanca diantemi meneng tok nyong takok lah kok sing diantem meneng tok nyong asale nyambat. Apa arane? Rel kereta api yo bener bae. Jadi waktu diantemi dene mbayangke nek awake iki dampar spur jare. Jadi sing ngantemi awake do lara dhewe. Niku kula ya tau weruh kok tapi kuwi pencak Jawa nggih jare nyambat. Ya Allah ya Rasulullah kula nyuwun keramate Syekh Abdul Qadir dalam sepur mlebu ning awakku ya Qadim jare. Misalnya nyambate jurus kethek ya tinggal tunjang jurus kethek nggih. Akhire dadi kethek temenan. Dengan kethek nangis didine jurus kethek momong nggih. Niku asline ora ono hubungane karo ya Allah ya Rasulullah ya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani waliullah kawula nyuwun keramate dampar sepur mlebu ngawak kula saking kersane Allah nggih misale pengin awake kodam niku bila diri santri-santri biyen kan kok ibu sampean ngalami apa ora masa-masa kok kuwi masa-masa cilik kok sebenarnya itu tidak berpengaruh. Ternyata itu semua hanya permainan apa pikiran. Makanya di nemen-nemeni akhirnya cok stres, cok guyang-guyu dhewe nggih. Ana sing njaluk juruse judus, ana sing njaluk pencak silate Saddam Hussein. Kadang-kadang mikir apa Saddam Hussein ki ajar pencak kok beri. Nah, karang kula mikir-mikir kok kuwi ra tekan yo ngajar kok kuwi ra tau bisa. Koncone wis do bisa guling-guling nang lapangan yo ndelok kok kuwi do bisa dadi macan, dadi kethek, dadi sing dadi doro ya ora iso mabur nggih. Itu sebenarnya hanya tipuan-tipuan apa? Pikiran saja. Tapi nek pancen pikiran itu diolah temenan, ya bisa mengalahkan apa? Materi. Kaya mau to samcong, kaya mau seri elang kowe mau. Jadi kabeh niku pikiran. Wong kadang karena pikiran sik mikirke cintaane cok atine iso deg-degan padahal ora ana kae iki nggih. Krungu pacare Pak teko kok atine wis apa deg-degan nggih. Langsung ngilo ping 100 nggih, maune pengilon rano kanggune kok. Karena pikiran mengalahkan apa? Kenyataan. Karena pikiran itu memang perjalanan hati. Carane wong tasawuf nggih. Al-fikru sayrul qalbi fi mayadinil akhyar. Berpikir adalah perjalanan hati di medan dunia yang penuh perubahan. Jadi nek sampean weruh
perubahan. Iya aku ki sedina ngerokok sapak kok mendeleng, saiki loro wis megap-megap. Aja heran. Biyen nyong ki mangan sambel kuat, saiki kok weteng kelompok siji wae. Lorone pirang-pirang dina memang semua akan berubah. Sing ora berubah ki apa? Siji tok. Sinten? Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan hal yang paling baik bisa berubah menjadi buruk terhadap kita. Kaya mau istri yang kita cintai gara-gara cak keluh kesah hutang didine sengit karo apa dhewe nggih. Orang yang kita musuhi terkadang berubah menjadi orang yang justru melindungi kita. Niku. Makanya aja heran ketika sahabat di seksa dening kafir-kafir Quraisy, Rasulullah mengirim surat ke Raja Najasyi, seorang raja Nasrani, untuk melindungi sahabat-sahabatnya di negeri Habasyah. Di hijrah pertama kan negeri Ethiopia, negeri yang kemah ripah loh Sinawi pada saat itu, dan siapapun yang masuk ke negeri itu tidak melihat suku, bangsa, ras, dan agama dalam perlindungan Raja Najasyi. Jadi tidak boleh ada kezaliman. Kalau nek zaman biyen nang tanah Jawa ana arane Ratu Sima, kerajaan Kalingga. Siapapun yang masuk ke negeri Kalingga maka dalam perlindungan Ratu Sima. Mukane para sahabat do jalan-jalan ring Jawa, tidak ada alasan untuk menyerang negeri Jawa. Sampai ana utusan dari Khalifah Utsman bin Affan deleh emas ning tengah pasar pada masa kerajaan Kalingga nggih, durung ana Majapahit. Kalingga kan pokok kerajaannya antara Pekalongan Jepara. Lambuh apa nang Linggo kono apa nang Jepara nang ndi wis sekarang kerajaan biyen iki teke kayu nggih, wis ambruk. Omahe joglo iki dilurus tanane angel nggih. Sing penting dalam catatan tarikh dukhulil Islam, nang catatan Cina, nang catatan apa nang catatan Cina nyebutin negeri Holing, nang catatan Cina nang pesisir Pantura. Itu emas sak gebeng nggih dideleh nang tengah pasar ditiliki meneh. Nek nganti emas kuwi lan kanggo alasan para sahabat menggempur wilayah Jawa nggih karena telah menghilangkan emas. Mukane kadang sahabat kadang nggawa pasukan teko ring negara liya, kadang diundang. Contoh tanah Jawa misalnya ditindas karo Ratu Sima, pajeke tinggi per tahun 1 juta. Akhirnya rakyat di sini nyurati karo Khalifah Utsman bin Affan untuk membebaskan negeri ini dari cengkeraman Ratu Sima, dan kami mau membayar pajak sebesar 100.000 per bulan daripada dalam cengkeraman Ratu Sima 1 pajekan atau 1 tahun misalnya atau 1 bulan pajeke piro mau 1 juta sekon bayar karo Islam 1.000. Kadang Islam merangi ini membebaskan negeri-negeri dari cengkeraman orang-orang yang zalim. Kenapa Jawa tidak masuk dalam serangan kaya Bizantium kaya karena Jawa walaupun agamanya non muslim tetapi keamanannya wis terjaga. Rakyatnya tidak mengeluh, rakyatnya tidak ingin bebas dari kekuasaan Ratu Sima nggih. Sehingga duit sak gebeng dicacak deleh nang tengah pasar, ditili 3 tahun sih utuh. Ora ana rubah sithik apa posisine pindah mrono pirana saking amane negeri Kalingga pada saat itu. Sehingga tidak ada alasan pasukan-pasukan Islam untuk membebaskan rakyat Kalingga dari cengkeraman penguasa. Berbeda ketika datang ke Yordania, datang ke Irak untuk membebaskan dari tirani Romawi atau Persia nggih. Sehingga rakyatnya senang karena pasukan Islam itu ketika datang disambut dengan makanan karena dianggap akan membebaskan negerinya dari rezim yang jahat nggih, rezim yang berkuasa. Ya kaya Indonesia saiki. Negara-negara saiki bedane nggih. Kacau balau misalnya kaya Papua nggih, wong Papua nyurati
Amerika, tulung Amerika, sampean kirim pasukan mrene. Asale kami dijajah oleh TNI, kami disiksa oleh TNI. Lha kuwi teko. Zaman biyen niku kaya ngoten. Akhirnya tentara Amerika sing perang karo TNI, walaupun ini jangan sampai apa terjadi nggih. Tapi kan saiki Papua Nugini wis tanda tangan tentara Amerika wis disiapke nang Papua Nugini ana apa-apa tinggal berdua tok bleng ora ana 2 menit tentara Amerika wis tekan nang Papua nggih. Niku contoh. Jadi setiap pasukan masuk ke satu negeri harus ada alasannya. Biasanya negarane digawe guncang adu domba ke Timur Leste nggih. Sing rakyat sipil wis senjata kon kelawan tentara, nek wis akeh rakyat sing ditembaki, tentara Australia intervent moro atas nama perdamaian untuk membebaskan rakyat Timur Leste nggih. Niku contoh saja. Piye wis kaya ngoten. Jadi negara Islam di mana-mana itu pasukan sahabat dihormati. Tapi ketika ekspedisi itu datang ke Jawa, tidak ada alasan. Wong Jawane seneng, wong Jawane kemaripah loh. Sinawi sama. Pada saat Rasulullah hidup ada negeri yang seperti itu, arane negeri Habasyah. Rajane arane Raja Najasyi. Rasulullah ngirim surat. Ternyata sahabat sing disiksa karo wong-wong kafir Quraisy ketika hijrah ring Habasyah, wong-wong kafir Quraisy nusul ring Habasyah pak nebus sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing melarikan diri, nek bahasa politiknya nggih, atau mencari suaka politik bahasa ngundiwene hijrah, tidak dibebaskan oleh Raja Najasyi. Pokoknya kue kabeh nang nglakoni kezaliman nang negeriku berarti lawannya aku. Ternyata siapa yang pertama menolong masa dakwah Rasulullah pertama? Ya seorang Raja Nasrani sing dianggap apa saat ini dianggap ngundiwe mungsuh. Memang dunia ini berubah-ubah. Syria perang, makom Imam Nawawi dibuang, masjid diluluh lantakkan, masjid sing besok nggo mudhun Nabiullah Isa alaihissalam, masjid Menara Putih ten Damaskus diluluh lantakkan, saiki tinggal puing-puingnya. Tapi gereja siji ora ana sing candak bom. Padahal jare perangnya jihad, ternyata sing perang hanya Islam karo Islam. Maka wong Islam sing kentekan nggon ngungsi pengin aman nang Syria, ngungsine ring gereja. Padahal mungkin sebelum ada keributan nyawang gereja ki sengit. Ngene kok. Tapi ketika terjadi pergolakan, misalnya NU tarung karo Muhammadiyah nggih, sing ngancur langgare NU, masjid NU, langgare Muhammadiyah, masjid Muhammadiyah. Gereja ora ana sing kebom, gereja ora ana sing kenyok. Ya kowe ngungsine dore napa? Gereja. Niku bisa saja terjadi. Tempat yang kamu benci akan menjadi tempat yang kamu cintai dan aman pada kondisi tertentu. Memang alam itu ubah nggih. Nah, tapi nek wong imane kuat ngadapi perubahan apapun ya orang niki ngapunten nggih. Misale weruh masjid dibuang hancur, gereja ora kebom. Berarti sebenarnya Yesus ke juru selamat temenan kayak ngungsi ring gereja kira ana sing ngebom, tapi dengan ngungsi ring masjid malah candak apa? Candak bom misalnya. Karena alam itu sudah biasa seperti itu. Bahkan surga saja berubah-ubah. Semua selain Allah berubah-ubah. Lah untuk menghadapi perubahan macam-macam niku caranya adalah dengan berpikir. Nek sampean mikir, sampean ngadepi napa-napa kemawon biasa. Tapi nek ora iso mikir, nggone jembar apa didine ciut angel apa? Angel kabeh. Maka al-fikratu sayrul qalbi fi maladinil asyar. Bener Imam Haddad. Di dalam tafakur itu ada manfaat yang banyak, ada faedah yang besar. Di antara faedah terbesar dengan berpikir itu seolah-olah kita telah melakukan perjalanan. Katoke wong loro sekat nggih sing dijalake kayu kelir putih karo ireng. Bagi wong sing lupa kayu dipikiri. Ternyata yang main itu bukan pion, bukan ratu, bukan peluncur, bukan bom, tapi itu perang apa? Pikiran. Pikiran yang berpihak ke hitam dan pikiran yang berpihak ke
putih dipikir sewengi jare wong kondo, kayu dipikir ya ora nonteke. Katoke zahire main ke kayu, padahal kuwi perang apa pikiran. Nah, makanya sampean perang nang pikirane dhewe durung menang ya nang njaba cok sering apa sering kalah. Maka kalahkan pikiranmu dulu, pikiran-pikiran sing negatif, pikiran-pikiran sing rapi, karena itu akan mempengaruhi pada kehidupan nyata. Wingi pikirannya sik penak, bermangane nak sekak 3 langkah langsung menang. Pikirannya sik penak. Ngesuk balane sekak kalah. Nah ngopo pikirannya sik stres mikiri apa? Utang ya. Niku pikiran mempengaruhi apa? Kenyataan. Makanya sampean mikir sing hati-hati nggih, mukane katoke anteng pikirane ruwet, jebule guyu dhewe, oh malah rapat genep kae. Sik tarung karo pikirane apa? Pikirane dhewe. Wong sing ora paham ora tau ngaji tasawuf, wah ke sik ndungeng karo jin kae. Padahal sik ndungeng karo apa? Pikirane dhewe. Wong guyu dhewe nangis dhewe kuwi bahaya. Paham nggih? Pikiran itu seperti perjalanan hati di medan pertempuran alam semesta jarane wong sufi. Makanya menangi sampeyan ya dari cara berpikire sampeyan, kalai sampeyan ya dari cara berpikire sampeyan. Maka di dalam tafakur ini ada faedah yang banyak. Faedah nopo malih insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab. Ya Rabbana tarafna bi annana